Polresta Malang Kutha kasil negep tersangka pelekothoan gandakno dhuwit nang Kutha Malang. Lah modus sing dilakoni marek tersangka iki derek yaiku ipok-ipok dhuwit ilmu gaib barek iso gandakno dhuwit. AS 42 tahun dicekel Satuan Reserse Kriminal Polresta Malang Kutha kaitane kasus pelukuthuan. Modus tersangka melukutho korban barek ipok-ipok duwe ilmu gaib karo iso nggandakno dhuwit. Gawe nglancarno aksine, tersangka nggawe media kerdus ambek ndekek dhuwit nang selo-selone tekokan kerdus. Mari ngono korban ndekek dhuwit barek kerduse ditutup, mongko dhuwit sing dicepakno tersangka sadurunge logur bareng barek dhuwit korban sing jumlahe tambah akeh. Teko aksine tersangka iku korban kena pelukuthu sampai 40 yuta rupiah. Tersangka nyemayani iso nggandakno dhuwit korban sampai dadi 500 yuta. Jare Kompol Tinton Yuda Riambodo, Kasat Reskrim Polresta Malang Kutha, tersangka dicekel nang kawasan lapangan Brawijaya Kutha Malang. Teko tangane tersangka terek, polisi nyita 5.000 lembar duit dulinan pecahan 1.000 rupiah, buku tabungan, ambek kartu ATM gawe barang bukti. Akibat kelakuan iku, tersangka dijiret marek pasal 378 KUHP sing incimane 4 tahun dibuwi. Petugas yo njaluk nang masyarakat, nek dadi korban pelukuthuan gandakno dhuwit iso repot nang kantor polisi. Alimah Cruz, CTV.